kakak paling lama itu pak 110 bro. Iya pak. Oh, kabut ya. Aku rasa hujan. Proses kok gilingan ya? Mboten. Oh, mboten. Oh. Pacul lah langsung. Wis sak niki rak wonten gilingan ngono Pak, sing gawe sampe. Pendek. Oke. Asli. Asli saking kandang. Kandang. Oh. Sugianto. Oh, Sugianto. Niki tanduran apa, Pak? Kopi. Kopi. Ditanami. Oh, ane niko iki. Wes niko niko sing mriki-mriki niku ben. Sing pasang-pasang. Niko nggih iki. Nek sing pertanian mriki lak ngono Pak, kula gadah rencang Pak Eko. Luwono. Tak ngajeng. Nggih. Nek mriki nggih. Ana iki. Wes niko niko sing mriki-mriki niku ben. Sing pasang-pasang. Niko nggih iki. Nek sing pertanian mriki lak ngono Pak, kula gadah rencang Pak Eko. Luwono. Dhuwur. Kaya adegan awal mau. Tangane.
oh dosa otoro sindak rambut sindakan maksudnya ya sindakan oke ya dari mana yuk jenak wes tak perlu mlaku ngono. Mbak tekak kok.